Aku kepengen kenalan tok kok ya awal. Ibu, ibu sinten nih kenal ini? Sumpil, mikir di betol. Mikir di betol. Ibu sinten? Sumiati. Bojone Pak sinten? Pak Sumiati. Loh, bojo sampean wedok berarti. Bojo sampean namine sinten? Pak Setu. Walah, berarti Bu Setu. Wong wedok iku jeneng apik-apik percu. Jenenge Enda kawin ambek Pak Tot dadi Bu. Bu, sama niki nggowo apa? Terbang, Pak. Sopo sing ngomong iki terbang kaya panci? Sinten iku? Bu sinten? Sinten? Sampe kok gelem dikongkon wong iku? Nggih, wong dadi anak buah Pak. Yo gelem ae. Oh, latihan pirang dino sampean? Kali Minggu. Ya Allah, latihane mulai jam piro sampe jam piro? Jam 7 sampe jam 9. Loh, bojone nang ndi? Dikletakno. Nggih. Anake? Dikletakno. Oh, aja kok malah ngomong Pak Lurah, males aku ngomong mbek iki. Mesti belane. Eh, ngono ya apa rek? Rong minggu Bu ya. Iki mau brai mulai jam piro? Mulai jam 6. Sarapan apa gorong? Dereng, Pak. Ngono jadi lurah. Bayi ayo semangat sarapan. Dua jurus sarapan. Lah ya kapok kon saiki Pak Lurah. Oh iya. Bu, saya sampean pengen nyanyi pahlawan ekonomi kiti ae. Ibu Sinan Sumiati nggih. Inilah Ibu Sumiati yang pernah mengikuti Indonesia Idol. Saat pendaftaran sudah gugur. Monggo, lagu pahlawan ekonomi dari Gedung Dereng. Dari Gedung Baru. Teng kula sing iki. Dereng-dereng iki. Kula sing. Nggih, kula sing dendeng nggih, nek dendeng sampe metu nggih. Pahlawan ekonomi keluar. Jogete iki. Bu, jogete. Sok. Saman seksi ya tak gelem joget. Terus. Hah? Mboten perlu apal. Pasti menang. Ya, bekerja. Bekerja. Napa bendi? Oh iya. Bekerja inovasi. Gila ya, Rek. Bersama. Bersama keluarga. Ekonomi Asia. Terus. Surabaya lebih baik. Indonesia makin maju. Mantap. Pahlawan ekonomi pasti laku. Menih, menih wis gak ono. Nggih, matur nuwun nggih, Bu. Nggih. Ibu sinten namine, Pak? Sumiati. Hati-hati lho, Bu. Nggih. Anake piro, Bu? Alamat dia ni? Ringin 77. Oleh nomor WA ni dia. Bagaimana? Iya, itulah.